Ayat langeneng kalang yanaglar panda muncar Tinon lir kagonang suram sorote tahan padang Kasolan pajaring purnameng gegono Dasare mangsa katiga mana wenging ujung ancala Nur mangke pukulun sarawu paduka ingkang wayang ngaturaken sungkem pangabekti pukulun iya Ngger Kresna ndak tampa wah bektiku katur Bathara Yama Dipati ya Werkudara sek tampa wonten wigatos menapa pukulun tumedhak wonten Ngarcapada menapa badhe mbanjut dumateng para kadang ingkang anandang dosa wah aja kleru panampa Ngger Kresna ulun tumedhak ana Ngarcapada kuwi ora bakal mbanjut sapa-sapa mau ora anane aku tumeka marang negara Ngamarta iki mung aku kepengin ketemu karo kowe Ngger Kresna lho wigatosipun menapa ya ketemu karo Werkudara wigatine apa Bathara Yama Dipati Kawrana adimu Janaka iki tapa brata ana ereng-erenge Ngarga Arjuna kepengin nggayuh kanugrahan nanging wong kang bakal nggayuh kanugrahan iki jebul akeh sambekalane akeh kudu rencanane pukulun Bathara Guru bakal ngenggokake tumedhak ing wahyu bakal kaparingake karo Dewa Srani. Lah menapa lugunipun ingkang nampi wahyu menika sinten? Ora liya ya Janaka. Sapa meneh nek ora Janaka? Nanging gandeng kepiye wong Bathara Guru ditangis karo Bathari Durga. Durga kuwi rak widadarine panggoda pangrencana. Sapa to sing ora ketut karo Durga? Durga ku anggur nganggo minyak. Wis, nek mringas-mringis ngono ku ketoke ya mbah Pak Cilik Guru ki nek roh Durga ki apa ayu apa piye. Wong Durga mringis kok disenengi ya. Lho, menika rak sampun saklugunipun kakung remen kalian putri. Lah ya ndelok wedok-wedoke ngono wedok wong mringis. Lho. Ingkang dipun padosi rak mboten ingkang inggil. Arah cerewet iki. Lajeng kersanipun ha iki engko Janaka ku ora urung. Akeh sambekalane. Wah. Karepe Yama Dipati piye? Dipayungi karo Durga. Durga engko ora urung njaluk tulung karo Bathara Kala. Pukulun Bathara Narada dina iku uga ngewangi karo Janaka iki mau dadi pusaka dadi gaman sing mawa teja mbuh karepe ora mudeng aku lajeng kersanipun pukulun ngados pundi ayo aja kesuwen ana negara Ngamarta ewangono adimu delengen saka kadan monggo kula dherekaken pukulun
bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon nergenjang irisang mawe gandrung ladalah pergenjong pak pong pak Yayi Pulon Bathara Guru ngoncati sabda kang wis kawedhar ora kena rewang rinewangan jebul Dewa Srani disili Lembu Andini wah mbok aja neh kok 100 dina selawasi urip nang kono ya kuat wong Dewa Srani numpak ana gigiring Lembu Andini wah dianggep rada ora ngerti ning aku ora bakal Arepiane Dewa Srani aja kaget kowe diadamu kena dayaning pusaka iki cemplung ana samudra kowe Laruta saking yudha Risang kuru kula sang Sri ong wilahing astungkara sidam sekaring bawana langgeng Dewa Srani durung tutuk titiwancine kena ngapa jeneng kita wujugar nggonmu tapa duh Rama jejimat kula Rama pukulun pepunden kula mboten nyono mboten nginten wonten wujuding pusaka ingkang nepak dada kula temah kontal saking inggiling Lembu Andini ora ngajarane Durga wonten manganti kang ngadhawuh pukulun kala piye Bapa Guru tak suwun kanthi banget ayo padha manunggal. Kae Janaka kudu dijugarake. Janaka kudu dijugarake karben wurung nggone nampa nugra. Monggo kula dherekaken. Nyaketi ereng-erenging harga kersane Rama Pukulun dipajupat saka kiblat papat saka wetan kidul kulon lan lor ayo Rama menungso kene ora ngerti marang tatanan ya kaya ngono kuwi. Ora kena rewang rinewangan jebul diwangi bareng wis wewadine kawiyak arep mateni Janaka wong ora salah kok dipateni. Bola bali iki nek wong ora do
Muga-muga Janaka dayomih para kadang. Weh ya kaya ana Bathara Kala. Wah ya, nek kingko ora bisa rampung mesake Janaka. Koko sing tupa kumelun ngening kentiasang apeke. Weh talah perkinjang Pak Pong Pak Warudaya waru codhi tinggi wong karo sing duwe. Padha ngumpul ana kene. Inggih pukulun. Kula ngulati Kanjeng Rama. Inggih pukulun kula ngulati kadang kula Yai Arjuna. Najan aku ngawat-awati Janaka. Kakek Semar wis ana kene. Iya. Lah wong bose nang kene kok anak buah ra nang kene. Pokoke anggere sak rombongan iki lunga kabeh. Lho gareng mau nang ndi gareng? Reng. Apa? Mbok rene iki. Alah. Aku iki tak senden-senden sik ya, Truk. Penggamu mang ngopo? Wong ora metu sedhela kok ya ditakokno ora kebangetan. Lah gareng ki nek ora metu ku ora genep. Dadi punakawan ki papat cacahe ngono. Dadi Semar Gareng Petruk Bagong. Lajeng wonten menapa? Kawrana nggar Kresna. Adimu Arjuna iki bakal kasirnakake. Sabab apa Sang Hyang Jagadhinata aku wis kepareng matur ora kena rewang rinewangan. Dewasrani direwangi Bathara Guru disiling ngambel Mbandini kang mapan ana jroning samudra. Tapa tarak bratane si Dewasrani ancek-ancek luring Lembandini utawa gigiring Lembandini. Nang iki mau aku ora bakal kalipian aku membawa temah. Gugur tegese ora bisa sampurna nggone tapa. Lah terus piye, Drada? Iki mau ana Bathara Kala ana Durga. Ora samar aku. Sing nata sapa? Nggih sik, ngene. Ku nek Bathara Guru tandinge ya mung kowe, liyane ora eneng. Dewasrani karepe Ndara Wijaya. Bathara Kala kuwi Ndara Werkudara. Kok nek Ndara Werkudara kalah sinuwun Ndarawati men maju. Lah nek Durga aku tandinge, aku engko bagi ya, Pak. Bagi aku. Bagi sirahmu kono. Yang mene kok njaluk bagian. Bagian ya engko nek rampung nek ngono. Dadi bagian engko nek rampung ngono. Apa bagian apa to, Gong? Ya sing do nggawa montor ku lho, diweki sik ben prut. Biasane niku anggere anu ya ora pamitan kok. Ayo nggonku ki rak ya ngono. Anggere wis diweni cok-cok ngono ki ya prut blas. Nek lagi teko ya salaman. Kaya piye? Nek mulih ora tau kok do salaman. Alah rasa digatekke truk wis demben mula ngono kuwi. Jaman wis laris ngono ya, cek jaman laris kae rak perkara le do cepet-cepet mulih ku arep do mulih, do turu ngono. Engko tangi nyambut gawe meneh. Lah nek ngene iki padha ae Wis ayo ditata pajupat saka sisih wetan, kidul, kulon lan lor. Pukulun. Inggih pukulun. Ayo. Supaya Ndara Janaka tentrem.
Kakang Narada badhe tindak pundi? Ah, tindak pundi. Kula niki ngayomi Janaka. Wit sore mau kula pun. Kula niki wit sore nganti are rampung. Kula niki ngayomi Janaka sampean ngayomi Dewa Srani. Kala wau kula sampun kepareng matur ora kena rewang rene wengan. Kenging napa Dewa Srani sampean june ngampil Mbu Andini. Kakang Narada sampun ngantos paduka handakwa dumateng mboten sah selak Yayi. Nek ndika selak niku kleru wong dewa kok ngapusi. Dewa niku nek ngapusi mboten apik. Dewane ngapusi. Lah wong dewa ngapusi, lah menungsane malah akeh sing do ngapusi. Sing disuwun kuwi dewa kuwi kira nganggo conto, ora kena kok dewa kok malah ngapusi. Angger dewane ngapusi menungsane ya akeh ngapusi. Ngoten. Sampeyan niku nomor 1 tenggone kayangan. Nek sing dhuwur ku ngapusi, ngisore nggih akeh sing do ngapusi. Ngoten. Kula badhe ngrampungi Janaka. Mboten trima nek sampeyan ajeng ngrampungi Janaka. Nek sampeyan ngrampungi Janaka musuhe kula. Waduh. Satria Plongkowati Raden Angkawijaya. Oh, anak Janaka. Iya. Kowe Dewa Srani dasar para nyata. Sumingkira Angkawijaya. Aja ngadang ana ndedalan. Apa kang dadi karepmu? Bakal ngrampungi wong tuamu. Ora sah kakan bebangah rasakno tangi. Wah, mati aku. Wah, iki Werkudara. Ya, Bathara Kala arep nyandi. Mrepeke Janaka tak untal malang. Ora sah kakan wis ora minggat dublak tongkat. Wah! Topel apa? Kakang Semar arep nyandi kowe, ha? Arep nyandi kowe, ha? Kakang Semar arep nyandi, ha? Kowe. Hah? Arep mateni Janaka. Ha nek mateni Ndara Janaka ki lupute apa dosane apa? Nek Ndara Janaka luput, Ndara Janaka dosa kok pateni kena ning ndaraku kae wong bener apik. Wong gayo kanugrahan kok ora do seneng atimu. Kowe iki do serik wong angger mripate melek kok golek perkara. Wis sumingkir kowe rasa kakan wis rasa aku nek mbok sumingkir moh. Aku iki dadi pangayoman, aku iki dadi punakawan. Aku kudu bantu karo ndaraku, ngono. Mergo Ndara Janaka ki nek ana punakawane kekurangan, ndaraku ngwenehi, ngono. Oh.
Kuwi sing tak tutke kuwi, tak kandhani. Kuwi sing tak tutke. Kowe mulih ya? Mulih. Mulih. Mah, mulih. Mama. Adik kemenyek men. Lah nek ya rupane ayu ngono. Rupane ora jegel. Ambune wangine. Wong wedok nek wangi ngene iki mesti ada rasa. Ora sakekan wis kekang sing para minggat tak rempungi lan maku sing tak gubrak. Kurang ajar Punakawan do kurang ajar. Nek Semar karo Petro aku dikeplek-keplekke nek Bagong. Arep apa? Mbak apakno Gong. Alah ora tak apa-apakno kok. Aduh mbok apakno, ora tak apa-apakno modiar ora tak apa-apakno. Dadi kono jeleh-jeleh. Aku tak anggur tak ungsep-ungsep. Diungsep-ungsep. Kurang ajar pupur aku nganti entek. Alah, pupurane nganti entek mbapakno Gong. Ora tak mbapakno anggere ketemu tak usep-usep ngono wae. Kang Gareng ora aku ora melok-melok truk. Aku wis ora pati kuat. Kurang ajar. Wah, murang to tenan tinggal mlayu. Piye kae? Eyang pukulun jejimat kula ingkang kepareng tumedhak wonten Ngarcapada. Ya nggih. Manik Maya ulun kang kepareng tumedhak ana Ngarcapada karo napa? Jeneng kita lagi wae padha pasulayan kang bebasane rebut balung tanpa sungsum gepuk kemiri kang kotong. Liripun kados pundi kawruhana ya nggih. Bathara Guru. Wahyu toh jali abadi. Wis ndak paringake karo Arjuna ya si Janaka kang pantes kuwawa nampa wahyu awit kang sowan ana ngarsa ulun ya mung Arjuna. Umekaten Pukulun. Iya, najan sira mau ratuning dewa nanging wahyu durung tak turunake ana kayangan Jonggring Salaka. Lajenge mangke kudu narima pandum nggih. Kudu narima ing pandum. Dewa Srani ora bakal kuwawa nampa nugraha. Kowe kudu gelem nampa kanyatan. Lho inggih Pukulun ngestokaken dawuh. Narada wonten timbalan dawuh sira kudu bali ana kayangan meneh. Dadi warangkane Bathara Guru. Oh ngaten? Iya. Ora kena kowe ana Ngarcapada. Yama Dipati dikanthi bali marang kayangan awit wis ora ana gunane meneh ana Ngarcapada. Oh nggih, Pukulun ngestokaken dawuh. Wis ya nggih Bathara Guru. Jeneng kita rasah ngrebut wahyu, awit wahyu wis cumandha ana anggane si Janaka.
Go. Mau kurang ajar Bathara Kala. Bathara Kala wayu wis ditampa karo Janaka. Kersane rampung ana. Tak rampungi kae. Iki ora Panduluka Nalendra Ndarawati Kresna. Iya, Bathara Kala. Arep nyang ndi? Goleki Janaka. Yayi Janaka wis entuk wahyu toh jali abadi. Wis jugar nggone mangsa semedi. Karana wahyu mau kang kaping Sang Hyang padha piwenang ya Sang Dewa Ruci. Kowe arep apa? Arep tak jaluk. Yen karep njaluk wahyu kena nang iki tampanono banyak dalang. Aduh mati aku. Wes Kresna aja kok pacutake nggonmu maca matram banyak dalang. Awakku wis lemes ora ndeni daya kekuatan. Aku tak bali ana kayanganku nusa kambangan.